Pi, bangun mandi, Pi. Wis tangi iki lho. Iya, habis itu makan sini lo, jogrok sama mami sini lo. Iya. Eh, Pi, ada WA ini lo, Pi. Tak buka boleh? Bukaan, Mah. Tak buka ya. Iya, kok sapa? Sari, Pi. WA apa, Mah? Bentar toh. Loh, Pi, ini Sari kayak mantan SJ-mu dulu toh. Iya, mantanku dhisik iki. Banyak chatnya, nggak ada yang kamu balas satupun loh. Yo ben diumbar ya. Ini terakhir dia bilang assalamualaikum, nggak kamu jawab. Dosa kamu, Pi. Luwih dosane tak bales, padha sik ngekeki harapan. Ya orang ucap salam itu harus dibales toh. Iya yo, Mah. Senajan no mantan sudah tidak bersama, tapi kan silaturahmi harus tetap terjaga. Mantan ini masa aktif yang nggak perlu diisi ulang. Masa ora ngelingin dhisik ya pernah mengucapkan cinta padanya ngono kae. Kuwi kan dhisik, saiki lho ora. Kowe bilang dia seorang ngono kae kelingan apa ora? Eling. Tak bales ya. Ojo. Kok jangan nih lo? Mesakno lo, mbak nungguin dari tadi lo. Mau ngising aja lihat HP. Mau makan lihat HP, nungguin balasan kamu. Sak karepmu, Mah. Ya mami mengerti, sebagai wanita mengerti gimana perasaannya Topik. Lah kok kowe sing semangat balesi, padune pengalamanmu dhisik seneng karo bojone wong. Bukan berarti mami pernah mencintai bojone wong. Kok ngejak carok ya wong iki ya? Lah sing jalari lho awakmu. Pernah keringetan bareng gak? Ora tahu. Pernah apa gak? Ora tahu, Mah. Alah, gak malu-malu anjing. Tak bales, Pi. Sak karepmu, Mah. Ndang mandi yo kono lho. Yo, Bebet lah, ntar rupamu mblegadus ngono kuwi lho. Ndang mandi. Yo tak adus sik.